anggonmu nantang karo aku kowe nyas karo Yai Prabu Kresna iki mau. Kowe wis gawe runtik atine Baladewa. Monggo ngerti watake Baladewa. Kowe ngerti watake Baladewa. Yen wis nesu aku ora iso dipenggak dening sapa wae. Saiki aku manut karomu piye? Oke. Padahal aku ora iso sero, ha. Ayo, kowe ngejawab wae. Aku katanan kaya ngene iki karo sapa-sapa ora wedi iblis lan kowe sing iblis. Koko Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi ndadosaken gugup gagap guragaping manahipun ingkang rayi Ngamarta krana rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang sengkang-sengkang datanpa pepoyan menawi alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan ayo ing Ndorowati bilih kelenggan mangke paduka badhe kepareng tedhak wonten ing praja Ngamarta saestu ingkang rayina Dyang Rakit Rata Kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndorowati tandha sih bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda. Yayi nadyan nembe kawiyosing pangandikan kemawon persasat sampun andadosaken Marwata Suta manahipun ing Raka ing Ndorowati namung semantena kula suwun tata upacara ing kaprajaning mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi kapisungsungaken dhateng Rata ing Ndorowati. Krana menapa Yayi? Pangrengkuhipun ingkang Raka ing Ndorowati pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta menika tanpa beda kula wangsul dhateng negari Ndorowati. Kala mangsa mangke menawi wonten wekdal ingkang mirunggan. Kadang-kadang kula para Pandhawa kepareng tetinju dhateng praja ing Ndorowati kaecana jiga kawan Pekewa Durgama Sangga Runggi. Ndorowati kanggo kados dene negari Ngamarta ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene mekaten wiyosing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang saklajengipun kepareng sak mangke suka paring pangandikan menggah menapa ta wigatosipun dene kepareng tedhak wonten praja Ngamarta menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadipun mlaping para kadang sentana miwah rayaka ing Ngamarta monggo Koko Prabu ndadosaken kagyat raosing manahipun ingkang raying Ngamarta krana dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu bilih rawuh paduka namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang paduka para Pandhawa. Duh Koko Prabu monggo suraos kados pundi dene paduka paring dawuh ing mekaten Koko Prabu ing Ndorowati mugi andadosna ing kawuningan estunipun sampun wonten tigang candra etang kelengganing nggo dinten sakmangke mriku negari Ndorowati kados ketaman welak ing Jawata. Negari Ndorowati kados ketaman pegebluk kathah para kawula ing sonten sakit enjing kapralaya ing enjing sakit sonten ketiwasan. Monggo sampun boten kirang-kirang nggen kula ngrawuhaken para Brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandering katindaken gagar wigar tanantuk karya. Nalika semanten ingkang Raka nglampahi sarena narite sesemek on Raja Mala bebantal Bata Sarimbak nampi sasmitaning Jawata ingkang demeling wonten ing Karna medal margining pasumpenan bilih negari Ndorowati saged waluya nirmala temah jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot ripotipun ing Raka ing Ndorowati mboten marah-marah pisan dhateng aturipun Yai Kresna babar pisan mboten namung wanci enjing Yai Prabu Kresna sampun kepareng sowan wonten negari Mandura. Sareng kula suwuni priksa apa ta sababe dene Yai Prabu kepareng rawuh ning praja Mandura. Kresna ketang pegat-pegat aturipun ngendikaken bilih negari Ndorowati ketaman pegebluk mongko madal sairing usada. Tumuli nedya nganti ingkang Raka ing Mandura sowan dhateng negari Ngamarta ingkang wigati ingkang Raka kadhapuk dados saksi tama badhe aturipun Yai Prabu Kresna ing kunjuk paduka Yai Samyaji. Sanget boten kinten bilih negari Ndorowati ketaman pegebluk ngemadal sairing usada. Tuwin kula boten badhe ngetingalaken labatanipun Yai Kresna babar pisan boten. Sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nampi pepeteng Yai Prabu Kresna ingkang saged madhangaken pendak-pendak Pandhawa nampi ribet Yai Kresna ingkang saged mudhari ribet menika kala wau. Mila Yai seru sanget panyuwunipun ing Raka ing Mandura
wonten sukuliraning penggalih Paduka Yai Prabu hamba bantu dhateng bot repotipun kadang kula Yai Prabu ing Ndoraka. Estining manah Pandhawa mboten badhe selak namung nyatanipun gandeng Pandhawa menika mboten ingkang rayi piyambak nanging ngapirang wonten gangsal cacahipun klebet Werkudara Janaka tuwin kembar. Mulingking saking menika Kaka Prabu kula badhe ananting dhateng sangganing para kadang namung saderengipun menapa kula dipun keparengaken sakmangke badhe nyuwun priksa menapa ing kedah saged tuwin kula tindakaken sakadang supados saged ambirat penandang ingkang tumanduk wonten Projeng Ndorowati. Yayi, wale-wale menapa? Sasmitaning jawet ingkang sampun kula tampi cetha pangandikaning dewa bilih negari Ndorowati saged waluyane remata majati jati temah mulya menawi tinumbalan pustaka Jamus Kelima Sada. Werkudara, nggih. Monggo penemuning siadi kepiye? Yen to pusaka ngamarta pustaka Jamus Kelima Sada kinarya tumbal wadaling Projeng Ndorowati. Barep kakangku. Ora jeneng aku milani marang Kresna nanging eling ngono yen to wis marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nampa pepeteng Kresna ingkang saguh madhangake lan bisa asung bepadhang tumrap para Pandhawa. Bebasan Pandhawa kuwi jumangkah sepisan ora nate kantun lan satetaren lan kalau Kresna kakangku. Mulih ento pancen Kresna kakangku mbutuhake pustaka Jamus Kelima Sada saka pangiraku marang paringno marang Kresna kakangku supaya negara Ndorowati bisa padhang kawulane bisa tentrem. Arjuna kula paring adawu penemuning siadi kepiye mboten marep-arep pisang dhateng pangandikanipun Kakang Mas Yudipati namung kula sarujuk kaliyan menapa ing sampun dipun ngendikaken dening Kakang Mas Panenggak Kaka Prabu mengkono yayi kasinggihan mekaten. Nah kula maring adawu mara siadi darbya panemu kula ginamung jumurung dhateng kersanipun Kakang Mas Yudipati menawi sekinten pustaka Jamus Kelima Sada menika dados sarana birat penandang negari Ndorowati menapa mboten langkung prayogi menawi pustaka Jamus Kelima Sada menika tumuli kacaosaken dhateng Kaka Prabu Ndoraka. Sedewa kula maring adawu apa siadi darbi penemu ingkang beda lawan kadang-kadangira kabeh iki kula mapunten menawi dipun keparengaken lan parilah Paduka Kaka Prabu kula gadah pemanggih ingkang sakinipun benten kaliyan para kadang sedayanipun menawi dipun parengaken munjuk atur ndak keparengake Yai Sedewa yen perlu mara maju Dimas Ragil kadangipun Kakang amit pasang kali mantabe tinebena iki ladone dumawang tawang-tawang nuwun mapunten Kaka Prabu ingkang sepisan kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk dungkap angka kalih menawi sampun kalilanan kula nglairaken pangunek-uneking manah kula kunjuk ngersa Paduka Kanjeng Kaka Prabu ngengingi babakan pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada anggenipun badhe dipun sonampil dening Kaka Prabu Ndorowati. Sepisan kula badhe munjuk atur bilih pustaka Jamus Kelima Sada menika pusakanipun para Pandhawa turta malih menika pengayomanipun para kawula sak negari Ngamarta. Ujaring para sepuh sami ngendikaken yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus Kelima Sada menika badhe apes jayanipun tegesipun menawi wonten tiyang ingkang boten remen kan para Pandhawa menika badhe damel cintrakanipun para Pandhawa agengipun dadi damel pejahipun para Pandhawa menika bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo pusaka badhe dipun suwun ngambil dening Kaka Prabu Ndorowati. Kula nuwun pangapunten. Menawi anggenipun nyuwun ngampil menika namung badhe kinarya srana tembungipun ngados mekaten mbok menawi kula ikhlas, namung gandeng pengendikanipun Kaka Prabu Ndorowati menika paring dawuh nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada kinarya tumbal. Kaka Prabu nyuwun pangapunten ingin dipun mestani kinarya tumbal menika mboten badhe wangsul malih ateges Pandhawa badhe kecalan pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada mila menawi Kaka Prabu Ndorowati menika badhe nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada kinarya tumbal menawi kadang-kadang kula sepuh dayanipun sami nglilakaken nanging kula nyuwun pangapunten menawi Sedewa paripaksa kula anggondheli pustaka Jamus Kelima Sada Kaka Prabu. Sedewa wonten dawuh aja kumalancang ucapmu, aja ngawu gawar, aja watun kowe wani matur kanthi dasar penemumu sing mbok anggep bener
Nanging ora bener tumraping sapa wae. Kowe ngerti ora Kresna kakangku kuwi sapa? Inggih, menika kadang kula sepuh. Kejaba kadangmu tuwa. Menika pujangganipun para Pandhawa tegesipun suwing para kadang Pandhawa. Ateges Pandhawa iso kaya ngene kahanane merga dibantu dening Kresna kakangku. Penangga ing atase Kresna membutuhake pustaka Jamus Klimasada teka kowe nggondheli pusaka negara Kamarta. Nyuwun mapunten, Mas. Kula sampun matur menawi kinarya sarana menika kula mboten menapa-menapa, namung menawi pusaka menika mangke badhe dadosaken tumbal, kula mboten ikhlas, kula ingkang nggondheli. Krana menawi dipun dadosaken tumbal menika kula nyuwun mapunten mboten badhe wangsul malih wonten negari Ngamarta. Turta kula nyuwun mapunten. Wonten tetembungan kedung jero iso dijajaki nanging atining menungsa sapa sing ngerti? Kula nuwun sewu lho. Kula mboten cubriya kaliyan Koko Prabu Ndarawati mboten. Namung samangke kathah telik Mangendrajala ingkang api-api dados sederek nanging saknyatanipun menika panjalmaning mengsah ingkang namung badhe miprili dhateng kekiyatanipun para Pandhawa. Menika kathah lho Kakang Mas. Lah kok seklimat tembunging Sedewa kok nyelenthek talingan ngilani dadane wong Ndarawati. Sedewa, wonten dawuh kok ora. Mesine kowe ngerti yen to Yayi Prabu Ndarawati kuwi pujangganing para Pandhawa. Srawunge Yayi Kresna kalawan para Pandhawa kuwi ora mengitungan dina, nanging wis tetaunan. Wiwit Pandhawa isih timur, Pandhawa isih enom, nganti saiki wis padha sepuh. Kuwi tansah gandeng renteng-renteng kaya Yayi Prabu Ndarawati. Lah kok dadi kowe iso ngucap kaya mengkono mau dasarmu apa? Kok kowe iso ngucap yen to kedung jero iso dijajaki atine manungsa sapa sing ngerti? Yen ngono tegese kowe padha karo cubriya karo Yayi Prabu Ndarawati. Ngono papunten kok Prabu. Kula nyuwun mapunten. Menapa ing kula aturaken menika ada dasar bener kemawon. Bener tumrap kowe, nanging ora bener tumrap aku. Inggih, kula nyuwun mapunten. Wah, Sedewa. Bayi wingi sore wani padha sekecap karo wong tuamu ya kuwi, kadangku Mandura. Yen pancen kowe ora nglilake pustaka Jamus Klimasada, tegese kowe wani karo dulur-dulurmu kabeh. Kowe wani karo aku, kowe wani karo Mbarep. Kowe wani karo Jlamprung, luwih-luwih kowe wani karo Kresna kakangku. Nyuwun mapunten, sekawit kula dipun dangu menawi gadah pemanggih. Sasampunipun kula pikantuk pemanggih, teka kula dipun lepataken menika dos pundi? Kula nuwun sewu Kakang Mas. Edaning pemanggih menika kula suwun dipun dadosaken sawijining kaendahan. Sampun dados sarana regejegan tuwin, sampun dados sarana memengsahan. Kula menika ingkang rayi. Kula ugi nggadahi pemanggih. Kula nggadahi hak matur ngersanipun Koko Prabu Darmakusuma. Kula nuwun sewu. Menawi Koko Prabu Ndarawati menika nyuwun pustaka Jamus Klimasada kinarya sarana, kula ikhlas nek nggo tumbal. Kula ora ikhlas. Kula mboten badhe ikhlas. Yen kowe ora ikhlas, kowe ora nglilake pusaka disuwun ngambil karo Kresna kakangku. Tegese kowe wani karo Werkudara. Mboten badhe wantun kaliyan panjenengan. Menika mboten wonten gandeng cenengipun wantun kaliyan kadang sepuh. Menapa mboten menika mboten wonten gandeng cenengipun. Menika pemanggih kok digathuk karo wong ora tresna menika nuwun pamunten. Menika benten lho Kakang Mas. Rasa cerewet. Wah, malah murang karo wong geran. Pinter njara langit kowe ora menang karo Werkudara. Sedewa. Kresna kuwi kadangmu tuwa. Kresna ki sing nuntun para Pandhawa, nganti Pandhawa iso urip mulya kaya ngene merga pambiyantu Yayi Prabu Ndarawati. Lah kok dadi kabeh lelabane Yayi Kresna ora mbok etungi karepmu piye? Inggih, kula nyuwun pamunten. Menawi caranipun mekaten mangke lajeng tangan menika boten badhe sae kedadosanipun. Nek etungan Koko Prabu Ndarawati anggenipun damel sae lan para Pandhawa dipun etung, kula nyuwun ugi Pandhawa nek gawe apik karo Ndarawati ya kudu diitung. Wah, jan kuwi pancen ngeyel tenan. Wah, malah wani sekecap karo Baladewa, Werkudara. Wah, Sedewa. Wonten dawuh. Sepisan iki wangsulana. Kowe sarujuk apa ora pusaka di asta dening Kresna kakangku. Nggih. Inggih. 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 Ayo wangsulan. Wangsulan ora entuk. Yen kowe wani wangsulan ora entuk tinimbangane jejember mripat. Yen nyepet marang mripate Werkudara ilang-ilang andhuk siji Pandhawa ora nganggo Sedewa ora apa-apa. Inggih. Inggih, menawi kula mekaten inggih kepareng kula badhe munjuk atur. Ya, matur. Kula nyuwun pamunten. Nadyan dipun dukanana kados menapa kula tetep puguh wonten ing pemanggih kula. Puguh Prabu tegese piye? Kula mboten badhe ngiklasaken pustaka Jamus Klimasada dipun asta dening Koko Prabu Ndarawati. Wah, minggat. Minggat.
ora minggat tak gecek nang kene. Nyuwun pamit, Amat. Sing dadi mbareping Pandhawa kuwi sapa? Wah, kowe. Kena ngapa kowe mentala nundung karo adimu Sedewa? Yen ngono panguwasaning Werkudara kuwi ngungkuli kadang sing tuwa dhewe ya kuwi pun Kakang. Wah, ora. Kena ngapa mbok kon lunga Sedewa? Mergo ngeyel karo aku, wani karo aku. Dimas, sing dadi ratu ning Ngamarta kuwi sapa? Kowe. Kena ngapa panguwasaning ratu kalah karo Kadangata ya kuwi sing jeneng Werkudara? Wis bacut. Sedewa lunga mbok tundung yen nganti Pandhawa gotang piye? Pandhawa kurang siji, monggo golek saksae. Dimas kuwi dudu wangsulaning satriya. Sedewa lunga iki mengko bakal dadi goreh rongeng jagat krana Pandhawa kurang ganep. Sedewa lunga ora bakal suwe nggone linggal negara Ngamarta. Aku ngerti pambegane ragil. Monggo yen wis tentrem atine tumuli bali marang bumi Rotawu, wis ora sambok gagas. Yen pancen Sedewa ora bali aku sing goleki. Tenan ya Yayi? Yo tenan. Aja mung kandhek ning pangucap ning kababaro dadi pakarti. Yo monggo tak golekane. Iya Dimas Koko Prabu Yayi. Estunipun malah perkawis menika mboten kula ajeng-ajeng, tegesipun kula mboten badhe kepengin Pandhawa menika kirang setunggal karo kesahipun Kadang Kula Yai Sriwa. Namung semantena gandeng boten wonten ingkang gumana musik wonten sabeting manahipun ing Loka Ndrawati kejawi namung damel tentrem negari Ndrawati tumuntun sak mangke kula suwun pustaka Jamus Klima Sada. Sasamunipun pusaka menika kula tampi tumuli kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ndrawati. Malah sak mangke menawi Ndrawati sampun ketingal padhang. Kula ngunduraken pusaka Jamus Klima Sada barengan kan Kadang kula pun Werkudara kula nyebadhe angulari wonten pundi Kadang kula pun Nyai Sedewa mengker Koko Prabu Ndrawati. Lah kok iki ora pangling suwaning Panakawan Petruk kelawan Bagong. Wah, kere do ngopo iki? Sowan ana ing negara Ngamarta. Petruk karo Bagong timbalana. Kuwi kadine apa duwe karep sedya dhewe. Apa pancen diutus karo bapane? Werkudara prayogakna. Yo Petruk Panakawan Petruk Padararja sapraptanira Panakawan. Nun amit pasang Kalimantabe tinebene ing ladoni dumawahing tawang tuwang sinuwun. Linepatna ing Tulamanu. Wilujeng sowan kula niring sambi kala kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Petruk ndak tampa. Pangestuning Sun Tampanana kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong Padararja sapraptamu. Panakawan Bagong Padararja sapraptamu. Panakawan Bagong Padararja sapraptamu. Werkudara apa? Bagong tak timbali kok meneng wae. Saja isih mumet sirahe. Wah, tak jenggung bathuke. Gong, timbali. sapa? Kowe. Sing nimbali? Sinuwun Punta. Bagong, Nan Padararja sapraptamu Bagong. Nun amit-amit nderek langkung. Kalimantabe. Tinebena iki ladune dumawahing tawang ing ana lan tawang ana lintang. Ora iso omongane kok. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Dudu kuwi king ndak dangu. Lho, lha pripun? Padararja sapraptamu. Wilujeng niring sambi kala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong. Pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Andel ora iki. Aku ngomong ta mau, mandhek pom mau ki ngopo? Men. Tak engu arepan.
Dian. Ora ngerti mburine iki ning ratu apa piye? Kok sak penake dhewe. Wah, Petruk padha slamet kamu. Wilujeng Ndara, bekti kula kunjuk. Iya, Petruk tak tompo. Bagong. Non, Bodorarjo sapraptamu. selamat. Wong edan ora basa karo Bendara. Aku takon nglus-nglus sira kok tok-tok. Wah, aku ngono kuwi mergo tresna karo kowe. Tresna kok nglarani. Ayo karepmu, Karepku padha kowe mau lho, sirahmu tak ulung kowe iki dilus-lus. Tresna karo abdi ngono kok mak jelu. Moko drijine kaya driji gendruwo. gendruwo cengelmu. Ayo arep. Gedhe tenane. Cleng ngono nang ngendas ya, Tru. Ya di ngapura Ndara iki tresna karo kowe ya. Pengetunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, penano. Nggih, sampun mboten kirang kepenak. Petruk Bodorarjo. Ndara Janaka wilujeng bekti kula ngiten. Iya, Petruk. Bagong Bodorarjo. Pengetunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya ya Bagong tak tampa. Petruk Bodorarjo sapraptamu. Sapa iki nggawa sound system? Wow. Sapa, Gong? Sinom Prabu Baladewa sro tenane. Ora nganggo tes-tes ngono. Besok Bodorarjo sampun mak peng nang kuping. Ngerti omong aku seru kok dadak omongnya kowe. Nggih, pun Meneng ora dadak omong kowe ora. Petruk slamet kamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayogano. Ngono nggih. Bagong Bodorarjo. Ngenten men, dalam balajo. Ah, jan iki. Serune raja macam berarti merke apa nggon aku. Nggonamu ming toa. Nggon aku jos ya, Tru. Cangkem jembare kok ngene. Ha iya. serune raja Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Nah, semono wae penak kok. Dicilike salu meneh. Apa? Apa gong salu mah? volume ya volume ora. Ora seru-seru wong kene jak omonge rung budhek kok. Prayogane ngono lho. Nggih, sampun boten kirang prayogi. Petruk dalem ana wigati apa Petruk? Dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan Petruk. Janget ngendikanipun Ndara Puntadewa Petruk. Sowan nang apa? Iku kula mboten iso ngampet sedhih ati kula. Ayo. Lelaki sarungku tak ajar kowe. Kaya jeli. Ana apa Petruk? Mungkin dados nang kawuningan. Aja mundur. Pun wonten sebulan iki bapak niku sakit. Bapak niku lara, Ndara. Bapakmu Semar nandang raga, mboten olahraga. Lara. Iya lara kuwi basane raga. Nggih. Lara apa Petruk? Mboten ngerti. Awake wis ora duwe kekuatan. Ming gletak teng amben mripate kecap-kedhip. Wis ora iso maem nek dombeni wis bali muntah-muntah. Ora niki nunggu sesasi kalih Gareng kalih Bagong bapak. Ya, Gong. Heeh. Obati napa-napa mboten. Mboten mantun Bagong seksine. Anggere bapak mumat nika kula ombeni diapet. Dumadaan bapak niku mbuh sing bantu sapa kok tenguk-tenguk. Kula tangi. Terus bapak niku paring dawuh jam 1:30 nek mboten klentu 1:30 dalu. Iya. Bapak paring dawuh ngeten iki. Petruk. Wis esuk-esuk tak kongkon menyang ya, Le. Terus Gareng tangi.
Terus niki tangi menguyuh terus turu meleh. Ora tau tak gagas. Terus bareng anu bapak ngendika ngenten iki. Petro kowe tak kongkon ning negara Ngamarta. Aku nyuwun Pandhawa 5 dokon rawuh ning Karang Kadempel kene sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Wonten niku sesuk-esuk tit mangkata. Bar ngoten niku terus bapak nggledak meleh krumbruk. Lara meleh. Kula ngotong-ngotong teng amben meleh. Terus kula ngejak gareng ayo reng soang ning Pandhawa, gareng boten purun mon gareng melu migren sakniki. Turu teng jajare bapak. Gareng yo melu lara. Nggih. Lakon kok kaya tumpuk. Aja nganti kula yo melu lara, Bagong yo melu lara, Bagong kula jak sowan mriki ingkang wigatos. Mugi para Pandhawa keparenga mituruti dados panyuwune bapak rawuh enten Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada duka ajeng napa kula ora ngerti. Ning kula percaya sowan kula dhateng sanuwun para Pandhawa menika merga Pandhawa menika satri ngatetaken ati suci pepayung budi rahayu. Pandhawa menika ngertos dhateng kesaenanipun bapak, ngertos dhateng budi pekertinipun bapak anggipun tansah mbantu dhateng para Pandhawa mestike mawon Pandhawa boten badhe kawratan rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kula kuwatir nek Pandhawa boten rawuh teng Karang Kadempel bapak selak bablas boten wonten. Mula ndara kula suwun kanthi sanget ndara-ndara Pandhawa keparenga rawuh wonten Karang Kadempel dinten niki ugi sareng sak lampah kula. Gagas ature Petruk. Lah kok dadi atiku lara-lara Yayi. Ing atase Pandhawa kuwi dimong dening Kyai Semar. Lah kok Kakang Semar nandhang sakit kok awake dhewe ora ngerti. Apa Pandhawa kuwi wis wuta marang lelabetaning Kakang Badranaya. Rasa nangis. Wagu. Werkudara kok nangis. Atiku kerloro-loro. Petro, Nun, kowe ora ngabari karo Pandhawa nek bapakmu lara. bapak niku ora iso ditinggal nek kula ajeng metu saka lawang terus watuke ngikil ngoten niku terus kula ora tegel ninggal ya, Gong. Heeh. Mula nyuwun pamunten kula mboten nyaosi kabar ning sing wigati. Bapak wis paring dawuh ngoten niku kula wis tentrem. Mula dinten samangke kula aturi ngetapaken para kadang sinuwun monggo sareng salampah kula sowan dhateng Karang Kadempel damel lega penggalih bapak. Mbok menawa Bapak Semar kerawuhan Pandhawa menika tumuli waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Iya Petro, nggih. Ning aku njaluk ngapura ya Petro. Sebabe yen Pandhawa mbutuhke Pandhawa 5 cacahe dina iki ora kelakon. Kok iso? Merga etungen Petro ana ingkang gotang. Lho, gotang pripun? Bendara Muragil Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Lho. Ndara Ragil lunga, tindak. Iya Petro. Mongko sangertos kula Ndara Sedewa niku satriya manut-manuting satriya lho. Ora tau kesah saking kasatriyan, ora tau tindak saka negara Ngamarta, kok iso tindak ninggal negara Ngamarta, ninggal Pasewakan iku mesti enten perkarane. Perkarane napa kula tak takon? Perkarane apa iki? Kusik kok kusik. Ya aku nek wis nganggo seragam SD ngene iki. Mbok lho nek nganti aku ngamuk. Oh ngono kok seragam SD. Abang putih ya? Nah iya. Aku lambene ora putih. Teles e? Oh ya wis. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Nggih. Nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada kinarya tumbal negara ing Ndarawati nggone ketaman Pegebluk. Nggih, terus rawuhing Koko Prabu Ndarawati bareng lan Koko Prabu Mandura. Nalika semana Pandhawa kabeh wis padha mathuk pustaka diparingke ngampil Koko Prabu Ndarawati.
ya mung Sedewa ingkang nggondheli pusaka Jamus Kelima Sada. Dasaripun Ndara Sedewa nggondheli pusaka Jamus Kelima Sada mboten entuk diasta dening Sri Prabu Ndarawati dasare napa? Dasare merga pusaka kuwi panguripaning Pandhawa uga panguripaning kawula Ngamarta. Turta didadekke tumbal kuwi ora bakal bali wutuh maneh utawa gedhene ora bakal bali maneh marang Praja Ngamarta. Yen to Ngamarta kelangan pustaka Jamus Kelima Sada bakal kasangsaya uriping para kawula, Pandhawa bakal asor derajate, luwih-luwih ora bakal duwe kekuatan. Yen Pandhawa ora duwe kekuatan, wong kang ora seneng lan para Pandhawa gawe cintrakaning Pandhawa, gedhe gawe pati ning Pandhawa angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Nalika semono Sedewa malah ndakwa Kanjeng Kaka Prabing Mandura kuwi panjalmaning mungsuh. Krana Kaka Prabing Mandarawati nalika semono paring dawuh bakal kinarya tumbal pusaka Jamus Kelima Sada mbok menawa dadi sarana cubriya atining adiku ragil Sedewa. Lho bener niku. Kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Selagine kula niku bareng karo adik kula Bagong. Ning kula ora ngerti kok nek Bagone ajeng tumindak elek kali kula. Niku tegese tetembungan kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Mula jaman sakmangke menika sing prayitna ngati-ati, ora kabeh wong cedhak niku nulung, ning akeh wong cedhak niku menthung ya akeh banget. Mula kudu ngantos-atos. Ngendikane Ndara Sedewa niku bener, aja gampang percaya karo sapa wae nek urung iso dijajaki lambe atine. Nadyan para Pandhawa nika gandeng Sinuwun Prabu Ndarawati, ning sapa ngerti Sinuwun Prabu Ndarawati menika malih tinggal. Merga Sinuwun Ndarawati menika isih wujud menungsa. Sing isih wujud menungsa nika isih kedunungan ina lali salah apes lan mati. Kok iso tindak saka negara Ngamarta? Kowe ngerti? Pandhawa kuwi ingkang gampang duka ming kadangmu utawa pepundhen ming Njodipati. Nggih. Tumuli Werkudara ndukani Sedewa. Sedewa wedi nanging Werkudara adreng nggone ndukani kelawan Sedewa. Pekasan gandeng Sedewa tetep nggondheli pustaka Jamus Kelima Sada. Tumuli Sedewa ditundung karo bendaramu Werkudara. Werkudara nggone nesu merga midhangetake pengendikaning Kaka Prabu Mandura nggone ora trima yen to Kaka Prabu Ndarawati didakwa panjalmaning mungsuh dening Sedewa Petra. Iki menungsane. Lah kok dadi sampean mentala nundung keng rayi ragen niku nunun sewu kula dasare napa kula tak takon. Ing perkara sampean dasare ngeboti Sinuwun Prabu Ndarawati sampean mentala nundung keng rayi Ndara Sedewa. Monggo panjenengan prisa piyambak. Ndara Sedewa niku sapa? Ndara Sedewa niku rayi panjenengan, monggo beda ibu. Ujaring para sepuh, tresnanono adimu kuwalon kaya tresnani adimu tunggal Yayah Rina. Yen kowe tresnani adimu kuwalon kuwi ganjarane ngungkuli kowe tresnani adimu tunggalan Yayah Rina. Lah kok kowe tegel nundung Ndara Sedewa? Wah, Petruk tangane nuting-nuting. Nuting-nuting ya, men. Nuting ya, men. Lah ora dikonone sampean iku ora kapok. Dadi sing marahi si Ndara Werkudara marah besar iki kowe ya Sinuwun. Lho, Bagong matane mendhong apa? Mendana wae. Sinuwun Puntadewa dawuh karo Petruk sing marahi Ndara Werkudara nesu gedhe nundung Ndara Sedewa iki merga dijontrot ucape Narendra Mandura Prabu Baladewa. Nek ngono iki tok sumbering perkara ya ming nata Mandura. Lho piye? Ayo Truk, genti kowe Truk. Ya mesti. Iki kula njaluk napa pertanggungjawaban sampean. Kula ora trima nek sampean terus mentala karo Ndara Sedewa. Nek nganti Pandhawa niku godhang kurang siji, jagat niki geger. Monggo Pandhawa niku utusane ngadil. Pandhawa 5 niku wis dadi perlambang. Dasaring negara niku 5 cacahe manembah niku 5 wektu. Kok dilangi siji niku terus kula tak nyuwun pirsa. Dasar sampean apa? Ayo Gong. Heeh, arep mau apa saiki kowe? Sing dadi to sumbering perkara iki meng kowe. Nek kowe ora nesu-nesu, terus kowe ora ngubupi penggalih Ndara Werkudara, ora bakal lakon kahanane nungsang puyang kaya ngene. Lho, sejatine aku ki ngandhake nek Sedewa ki wani karo Yai Prabu Kresna. Aku ora trima Yai Prabu Kresna ki diwani karo Sedewa. Tantrimamu kowe aja terus ngembek karo Ndara Werkudara. Terus saiki kula tak takoni anane kahanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek kahanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek umpama sampeyan kon kula goleki
Ndara Sedewa, sampean mesti moh. Nek sampean moh goleki Ndara Sedewa niki sing tuna Petruk. Tuna sebab apa? Lho, bapak ora lakon ngrawuhke Pandhawa 5 cacahe. Mbok menawa Pandhawa 5 cacahe niku dadi srana ngusadani bapak nek Pandhawa ora lakon rawuh teng Karang Kadempel, bapak saya lara. Nek bapak saya lara, kembange Walara niku mati. Nek bapak mati sing kelangan Petruk. Nek nganti bapak kula mboten wonten. Nek nganti bapak kula ora ana. Niku nek ditelusur perkarane sampeyan sing lumput kejaba Ndara Werkudara, kowe sing salah, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa Tundang Bol kok ora gelem. Mula ganti bangkean. Edian, Bagong malah saya wani karo Baladewa. Lah kok tadi kowe ngucap nek nganti bapakmu ora ana, perkarane Pandhawa ora tekan Karang Kadempel. Terus entuk salahke aku dasarmu apa? Ha kowe sing marahi Ndara Werkudara nesu. Ha ta? Sing marahi Ndara Werkudara nesu ki sampean. Nek sampean ora netangi kamurkane Ndara Werkudara, Ndara Werkudara tangeh nundung adine. Iki perkarane dadi rame iki. Iki ora mung sepele tekan kene. Tinimbangane Bagong ora iso mboyong Pandhawa tekan Karang Kadempel, luwung Bagong mati nang negara Ngamarta. Bangane Bagong Kura, bapak tekaning pati ora kelakon penjangkane. Heeh, ora, Tru. Nek arep mati yo. Waduh. Aku wis geleng banget. Oh ya muni ngono. Anakku cilik-cilik. Oh, iki ora lahir batin belane bapak tuh. Iki sing dadi perkarane. Mula perkara iki kudu dirembug, ora mung dirembug. Nek kudu dipiye carane? Ndara Sedewa kudu ketemu. Sing kudu goleki sampean ora sudi, kowe ya. Muni piye kowe? Muni piye kowe? Sing nundung sapa? Sing nundung aku. Nek wani nundung wani goleki. Ora sudi, Sedewa wani karo aku. Anane wani sampean mergo puguh. Nggih sampean berani karo Ingkang Raka Prabu Bisir Bathara Kresna. Anane sampean nundung Ndara Sedewa niku mergo ditetangi kamurkan sampean, nepsu sampean ditetangi dening Mahendra Mandra ora Baladewa. Mula perkara iki ora wong tekan semene. Sampeyan kudu goleki Ndara Sedewa. Ora goleki Ndara Sedewa, kula sing ora trima. Wah, ora trima kowe arep apa? Ayo Gong, iki gayeng iki Gong. Kono piye kono? Gone kene wis Ndara Werkudara wis muni ora trima arep ngopo. Iki mung kari sak kata dadi iki. Nggon aku tak damekke bae terus aja. Aja. Damekke piye to? Aja. Wis gayeng kok digawe damai ora. Nek sampean mboten purun golek Ndara Sedewa, kula sing ora trima. Bandir maneh Petruk kowe arep ngopo? Lah arep kalah cacak menang cacak. Wis kebacut nantang kok wedi apa? Ayo, golek apa ora? Tinimbangane bapak sedo mergo ora kerawuhan para Pandhawa, luwung Petruk tak entengke patine arep mungsuh bentar aku dhewe. Petruk malang krik ning ngarepe mbarep kakangku. Wah, wani karo Werkudara. Nek ngendi papane wong neter kadidayan Alun-alun negara Ngamarta diteter. Petruk apa Werkudara sing tekani pati? Gong, Iki wis dadi lho kene, Gong. aku wis ra marep rono kok. Lho piye to iki? Ayo. Iki madhep rono kok. Kono njaluk aku madhep rene kok. Oh. Weh. Oh, cangkem itu. Asale ngayal ora. Madhep rono. Ya, waduh aku berat iki mungsuhe. Kowe Werkudara ya. Kula ora trima. Wah, saya mabang nggih kuping. Ora trima kowe arep apa? Pokoke sampeyan ora gelem goleki Ndara Sedewa. Kula nyuwun mampun tetep wani karo sampeyan. Petruk ora mlayu lak jeblok. Petra wis metu njaba. Ayo Baladewa, kowe njaba wae. Lho bocah iki malah nantang karo Baladewa nganggepi apa? Apa kira-kira wani karo Baladewa sing tak wedeni apa ora sakoken gunung sing tanpa guna. Ayo, kae mati mlekae aja. Ayo. Ayo, kowe ayo. Iki nek ora gendono, iki engko ndak lilimbukane kewengan. Yo. Cek aja. Limbukan rung karuan gayeng iki. Oh iso ndang ya. Wis ngene iki wae wis apik ngene iki. Sirmu piye? Buntuhe kok kudu bali. Mboten, kula mboten ajeng wangsul. Siji Ndara Werkudara, loro Ndara Baladewa ora iso goleki Ndara Sedewa kinarya jangkeping Pandhawa supaya rawuh teng Karang Kadempel, rawe antas malang-malang bakal tak putung. Wani karo Baladewa sing tak wedeni apa?
Wah, dalah. Bagong wis ngalake Prabala Dewa pesanan Sandara Langit. Kowe iso ngalake Bagong sasat iso ngombe es krim. Ben sak omong-omong aku. Neng endi? Mamane terkate ayo. Jemetu Jawa tandinge kerja. Bola-bali nek cah edan. Ana ratu kok digetak-getak nganti Koko Prabu le mlayu nabrak cagak. Seneng ya aku. Ame tak bebeda kaya ngono gendandapan. Monggo sandale sandal lunyu. Ayo. Nggo mlaku kaya main sekicus. Jebles. Geguyu karo warga Ngamarta. Iya, Bagong. Nggih. Kula nyadeni prisa critane ngonten tenan kok. Iya, Bagong. Pancen bener. Yen to Sedewa dinesoni dening Werkudara ditundhung lunga wonten ingkang netangi kamurkaning Werkudara Koko Prabu Baladewa. Diantran. Padha kaya ngono ya Nayaka Praja Negara Ngamarta. Dudu Ngamarta ning Mandura. Heeh, anu nggih. Mangkelake kok. Jan. Iya, Bagong. Nggih. Bapakmu lara tenan. Lara tenan iki wonten resep sing durung iso ditebus. Resep saka sapa? Saka Pak Mantri. Resep saking Pak Mantri tulisane Poliklinik Rebu. Nek ngombe dina kudu ping 3. Iya. Lah kaya ngopo, Bagong? Mulayen iki pancen ya kudu ditebus tenan. Nggih. Niku ora wonten regane to. Ana, Bagong. Ana angka 5 nule 6. Ning kok nul mburi dhewe warnane biru. Kancane ireng. Cilaka iki. Konangan iki tak tambahi nol dhewe pulpene biru. Mongko 05-ne ireng ya wis. Niku nganu niku pas nulis dit niku pulpene entek. Oh ngono, ora ngapusi to, Mboten. Nek kula wonten maring adhawu. Pundhutna Prabiyadana istaken dawuh. Nek ora ngono bola-bali pamit wis Ditung dhewe, Bagong. nggih. Iki nek wis gepokan ngene iki wis jangkep. Wes sapa ngerti aneng tuyul. Saya sakniki niku wong niku do golek sugih niku do beribu macem-macem. Ngandel ora kurang siji. Ya sing siji ya anake Semar ya nganggo ragat ora mung paitan cangkem. Sithik ning atos sing. Nggih, mangke kula tombokane. Iya. Sampun nggih nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Bendara Janaka. Iya, Bagong. Niki wonten resep sing goreng iso ditebus. Ya wis kene mengko aku sing nebus. Mboten kongkonan kula. Ora. Semar ki momong aku pirang-pirang taun nek minukoke tombo aku rak ya gelem ora bakal wegah. Pun kula tukune dhewe mawon. Ben obat tukoke obat tidur ngono wis. Semar ku dombeni ro ngemplek ra wis mudhar. Mane ming gerang-gerang pareng yen pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nuni nggih. Nyuwun tambahi pangestu nggih, Den. Iya iya. Syukur bagi Waka Prabu lan Werkudara eling Purwadasina nggone wis nglakoni keluputan Bagong. Nuni nggih. Nyuwun pamit, Ndara. Maring adhawu. Ndak suwun Siadi. Supaya iso mranata kana negara Ngamarta, aja nganti padha kasempyok ing aredan.
ingkang padha nglakoni banda yuda nuningi ngestaken dawuh. Yai Nakula wonten timbalaning adawuh. Kinarya lega penggalih Kyai Semar, ayo Yayi ndhisiki sowan marang Karang Kadempel. Wondene katentremaning praja ndak pasrahke lawan kadangku Yai Arjuna ngestaken dawuh. Kula menawi ngestaken dawuh monggo ora kula dherekaken. Babar pisan budana kang padha seba ingsun kundur kedaton kawula ana ngestaken dawuh. Nyun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yayi Nakula. Wonten paridamel menapa Dene Paduka Prabu ngawi sangganing para putra ing Jodiwati Rama Kyai kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo Gatut ndak tombo. Yo Gatut Kaca ndak tombo. Prabu ingkang putra ing Jangkar Pipun Antarja ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo Antarja ndak tombo. Rama Kyai sembah kula. Yo Antarja ndak tombo. Pakde aku ngaturke bekti katur ya Pakde. Yo Antasena tak tombo. Aku ngaturke bekti ya Pak. Yo Cahedan tak tombo. Wonten paridamel menapa Dene Paduka Kanjeng Prabu Mandura ngawi sangganing para putra ing Jodipati. Gatut Kaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena piye Pakde? Wektu dina iki kowe tak awe tak caketake sowanmu ning ngarsaning wakmu Mandura. Ingkang wigati aku njaluk tulung karo anak-anak Jodipati Isi Werkudara. Supaya goleki Panakawan Ngamarta, siji Petruk, loro Bagong. Ingkang wigati Petruk karo Bagong kudu bali marang Karang Kadempel. Yen Petruk karo Bagong ora bali marang Karang Kadempel, kowe tak paringi Purbawasesa, Mulasara kelawan Panakawan sakarone mau. Liripun kados pundi Dene Paduka Kanjeng Prabu paring dawuh mekaten. Dasaripun menapa dene kula kedah mentala dhateng Petruk kaliyan Bagong. Sik Pakde. Sebabe apa kok nganti Pakde dawuh kaya mengkono? Ngerti yo? Sowane wong tuamu Mandura ning negara Ngamarta nderekake kelawan awakmu ing Darawati. Darawati ketaman pegebluk. Monggo bisa ana waluya nirmala temajati yen to tinumbalan pustaka Jamus Lima Sada. Nalika semana Werkudara Janaka Nakula wis padha mathuk lan sarujuk yen to pustaka Jamus Lima Sada diasta dening Kyai Kresna. Ya mung Sedewa ingkang ora mathuk. Wekasan dina samengko Sedewa ditundhung karo bapakmu ya kuwi Si Werkudara lunga saka negara Ngamarta. Lungane Sedewa pusaka diasta dening Kyai Kresna dumadakan babak anglayuni jujulan usuli. Sowane Petruk karo Bagong ngandhake yen Semar loro. Monggo Semar njaluk usada sarana Pandhawa kinen rawuh ning Karang Kadempel 5 cacahe. Ning Pandhawa gotang merga lungane Sedewa. Nalika semana Kyai Prabu Darmaji paring dawuh yen tulungane Sedewa ditundhung karo Werkudara. Werkudara anane nundhung lawan Sedewa merga nalika semana tak sambati. Merga Sedewa ndakwa yen to Kyai Kresna kuwi panjalmaning mungsuh ingkang bakal gawe ringking para Pandhawa. Lah kok Petruk karo Bagong wani karo aku, wani karo Werkudara. Bapakmu ditantang karo Petruk, aku ditantang karo Bagong. Mula wektu dina iki Petruk karo Bagong wis ora ana pangapura maneh. Yen pancen Panakawanku isih wani karo bendarane, ora pantes yen to suwita nang negara Ngamarta. Aku ingkang mutusi Petruk karo Bagong yen pancen ora gelem bali, tawaningi Purbawasesa Petruk karo Bagong singkirna, yen perlu rudha paripeksa. Mangkat to karo kaca. Gosek Kang, aja mangkat sik Kang. Sik Pakde. Sampeyan dawuh karo anak-anak Jodipati, anake Bapa Werkudara, monggo. Ning nuwun sewu, perkara iki bakal tak tresih. Sampeyan kena dawuh nek pancen bener dawuhe wong tuwa, anak-anak mesti bakal bangun miturut. Ning aja njlomprongke anak-anak ngatutke dosane anak-anak karo dosane wong tuwa. Lho, dosane wong tuwa piye? Bareng tak tresih miturut critane Pakde, iki mau lupute dudu lupute Bagong karo Petruk. Ning lupute Pakde Baladewa. Lho, luputku piye? Wah, Cahedan. Meneng B, babi meneng sih. Babi meneng sih. Anane Pandhawa gotang sebabe mak cilikmu Sedewa ditundhung karo Werkudara. Mergane ditundhung, merga ora sarujuk yen to pustaka Jamus Lima Sada diasta dening Kyai Kresna. Anane ora sarujuk, dasare apa? Dasare jarine pustaka Jamus Lima Sada kuwi pusakaning para Pandhawa. Kuwi panguripane wong sak negara Ngamarta. Yen Ngamarta kelangan pustaka Jamus Lima Sada, Pandhawa bakal apes jayane. Wong sing ora seneng karo Pandhawa bakal gampang nggone gawe cintrakaning Pandhawa, gedene pati ning para Pandhawa. Kuwi bener. Kuwi bener.
Tur kawula ngamarta ki nek nganti kekilangan pustaka Jamus Lima Sada uripe padha kedungsang-dungsang. Mula Majelis Dewa kuwi bener. Lho Majelis Dewa kuwi ngendikake yen to Siwa Ndwarawati dianggep wong sing bakal mibrili kekuwataning Pandhawa kuwi bener. Kanthi dasar ngendikamu mau Majelis Dewa ora percaya marang Sinuwun Prabu Ndwarawati ya Siwa Ndwaraka. Kuwi bener. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Lho, lah kok malah dadi kowe ngandani karo wong tuwa? Ora ngandani, aku benerke. Wong tuwa kuwi aja dianggep bener terus. Wong tuwa iki kadang kala ya ana salahe. Ning mergo dadi wong tuwa, aku wong tuwa, kowe bocah ngerti apa? Mangkat ora? Lah ngono kuwi jenenge kowe rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Werkudara piye iki? Wah, cah mendem gamping. Ayo kowe tobonge, Gus. Malah ngunekke tobong wong tuwa. terus Kakang Garukaca Kakang Antarja tok kon mentala karo Panakawan kosek. Mula Kakang Garukaca Kakang Antarja le budal kuwi nganggo petungan kawit mau didhawuhi ora ndang mangkat mergo aku ngerti atine Kakang Garukaca Kakang Antarja. Kok Kakang Garukaca Kakang Antarja kok mentala karo Petruk karo Bagong kuwi mbok tekan sok kapan ora bakal mentala. Mergo Kakang Garut Kakang Antarja kuwi ngerti labuhane Panakawan Petruk karo Bagong tumrap Kakang Garut Kakang Antarja. Ora ketang sithik Kakang Garukaca ki tau tate nampa pangudange Petruk karo Bagong. Kakang Antarja ya tau tate dikudang Bagong karo Petruk. Lho, tau dimong. Nek kon mentala karo Panakawan dheweke emoh. Lah sampeyan ora tau dimong karo Petruk karo Bagong. Mula gampang nibake dawuh. Nek pancen Petruk karo Bagong ora gelem bali, ruta mari peksa. Dipeksa yen meru tak paringi Purabawasesa. Lah penak wae nek wong ngomong ning sing tumandang ki nganggo ati, Dik. Nganggo ati wong arep tumandang kuwi. Nek Petruk karo Bagong ora salah apa kok anak-anak Pandhawa kon mentala, kon nuruti karepmu. Terus saya aku tak takon, Pak. Oh, Ora usah nesu. Urung rampung le takon wis ngowo. Bapak kok nundung Pak Lek ki ngopo? pamanmu ora manut karo aku. Oh sik, sampean kena ndukani Pak Lek nek pancen Pak Lek ki salah. Ning Pak Lek Dewa ki bener nggondheli pustaka Jamus Lima Sada. Mergo tekan jaman napa wae pustaka Jamus Lima Sada ki aja pisah karo Pandhawa. Kuwi salukane kaya ngono kuwi. Nek nganti pisah Pandhawa cilaka. Wah. Kresna kakangku gedhe labuhane tumrap Pandhawa. Oh, dadi wong labuh ki hitung-hitungan. Heeh. Wong labuh ki hitung-hitungan. Terus ana ngendi dununge salukaning piye sepuh sing ngandhake nek tanganmu tengen ngulungke tanganmu kiwa aja weruh. Wong ki nek tumindak becik karo wong liya kuwi aja duwe pamrih. Diwales kabecikane aja. Nek cara kaya ngono kuwi nggonmu mbelani karo wong liya kuwi ora tulus lahir batin. Nggonmu sedekah ora ditampa dening ngersani Gusti. Paham? Setan. Wong tuwa malah diulang. Aku ora mulang ning aku ngomong karo bapak. Wong tak andani ya Pak sing jeneng wong tuwa iku ora selawase bener. Ora. Wong tuwa iki kok sok-sok salah. Nek mergo nggone le tuwa terus sing enom dikon ngalah. Ning jane penemune salah. Ngono lho, paham ora kowe? Ah, nang kene iki ketok banget. Dadi pendonong niki do bingung. Bapak salah, nek nganti Pandhawa gotang iki ngembet karo nyawane wong. Nyawane wong sapa? Nyawane Semar. Apa Semar nyawane ora berarti tumraping Pandhawa? Berarti apa? Ora ngerti wae, SD ra lulus. Oh, malah ngatungi antem. Oh. Kudune sampeyan ki ngerti. Semar ki ora ana apa-apane tumraping Pandhawa. Gedhe labuhe tumraping Pandhawa. Semar iki labuh Pandhawa ora mung nalika nang negara lho, Pak. Ora ana nalika ning kedaton lho. Ning jaman Pandhawa kraya-raya mapan ning alas prihatin tapa brata, mlebu ngalas, metu ngalas manjing desa. Semar kuwi ngetutke saben dina. Kuwi nek diukur nganggo brana picis, ngamarta kae didol nggo nguruki mbales kabecikaning Semar ora bakal sak traju, ora bakal sak bobot. Lah kok dadi anak-anak Pandhawa kon mateni karo Petruk karo Bagong iki saiki kowe iki wong tuwa do nalar-nalar ora. Werkudara, ora gagas Antasena. Petruk Bagong dundur kene. Ora apa-apa, arep aku korban bathuk ora apa-apa. Aku wis ngerti bapak iki arep gajul, aku wis ben marem wong tuwa marem. Kang, nggih, ora usah melu-melu. Terus aku takon ngopo? Kakang disiki ning Karang Kadempel. Mergane lho,
Pak De Mandura rak ngendikake to nek Semar loro bisane Waluya nek Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Kowe wis tau dimong karo Semar? Iya. Tili. Iya Dimas. Kang Antarja, Piye Dimas? tili. Nggo gula teh. Iya. Ora mung kosongan. Ora kaya dhek aku loro to tili kae nggo jeruk teluwe kecut-kecut ra jamak-jamak. Isi to iling-iling. Ayo nyatane kaya wis mangkat to. Lah Dimas arep ngopo? Aku sing arep ngewangi karo Petruk karo Bagong. Aku ora ikhlas nek Petruk karo Bagong dikaniaya karo Pak De Mandura karo Bapa Jodipati Kang. Kowe kok suwi aku wis metu karo mlayu-mlayu karo Ndara Werkudara oyak-oyakan. Wah, guayange ra jamak-jamak. Tak ubeng-ubengke ringin kurung. Terus Ndara Werkudara menggeh-menggeh terus mundur. Aku ngenteni karo kowe kok kowe suwe banget ngijelke kwitansi. Kwitansi resep sing wingi ditebus ya lho. Heeh. Ayo tak ijelke Sinuwun Prabu Puntadewa. Resep wis ditebusi tak ijelke meneh. Lho, nggo teknik meneh entuk sangu e. Oh. Cair. Didom le. Wis. Nyambut gawe apa kowe? Ah, sing duwe akal pikiran aku kok njur didom-didom. Iki hakku. Tak omongi ya. Sing jeneng wong ngapusi kuwi dosane tumpuk undung. Ngeri kuwi. Sok kowe arep dijabut nyawane iki ngrasake lara. Ngono. Terus bar kuwi kowe dilebokke ning kubur kuwi digodho sirahmu dies mergo hapus-hapus. Nek didom rada ora lara. Mbok menang men lara ora masalah. Oh iki mbok ora pelit-pelit gong. Engko atukoke, jago ati ra jajake. Tenan lho, heeh. Kae rak resepe kae 500.000 to, tak tambahi 01. Ya metu cair, Ndara Puntadewa ki ra tau ra cair. Ya aku njaluk 100. Arep tak nggo ngeramik omah itu. Oh. Nang jeneng keramik ki nek dienggo nek duwite le nggo ngapusi mlethek. Men. Mlethek mbok men. Ora masalah pokoke. Ning nek nganti keramik iki tok tukoke keramik, duit le ngapusi tok tukoke keramik. Terus tok nggo keramik omah. Omahmu ora awet suwe. Keramikmu mblesek, omahmu ambruk. Mbok cangkeme sing apik terus. Kowe iki wong ra iso ndego partikel kok senengane meden-medeni to. Aku jajake kok. Heeh. Engko tak jajake tes. Apa? Tes. Es teh kok tes ora. Heeh, wis to. 2 gelas yo. Sak gelas rong karuan entek kok. 2 gelas sak gelase. Mengko nek wis sak gelas entek tak tukoke meneh. Wong ki ora ngongso. Alu amak. Mungan-mangan mudang medeng ngombe-ngombe. Oh, karo gareng janklok. Nek sing gareng keplok Petruk ya keplok. Yo, mangan yo. Yo. Ayo wis ben ora. Ning iki awak dhewe ameng-ameng nyawa lho kok. Ameng-ameng nyawa kuwi. Satriya sing ditantang, sing tak tantang Ndara Werkudara. Monggo kowe mau nantang Ndara Baladewa. Wah, Petruk aja mlayu. Ndara Werkudara. Yo. Kowe mau nantang karo aku. Kowe ngerti Werkudara ora tau ditantang karo menungso. Sapa sing nantang Werkudara? Wis jelek nyawang gelaring jagat eseme rembulan. Jelek urip ning alam padang njaluk tak pateni model piye kowe? Den. Kula niku ngadi lho. Kula niku nek karo Bendara niku ora tau serius. Kula ngoten niku janjane sampean ya mbok kulino karo watak-wantune Petruk, kula niku rak ngejak Gojek to. Gojek ning arepe Nayaka Punggawa. Kowe ngisin-isinke karo Werkudara. Kula niku mboten tenanan. Ora tenanan ning nyatane wis gawe isin ning Werkudara. Bali apa ora? Bali sarengan Pandhawa kudu jangkep 5. Ora brek tendangi. Wah, cilaka ya. Ngameng nyawa. Doyak Werkudara monggo Petruk mlayune itik-itik Werkudara. Bantre ra jamak-jamak. Alhamdulillah, Baladewa ora rene. Bagong, nggih. Piye, dadekke ora? Manut. Lho. Nggonmu nantang karo aku kowe nyas karo Kyai Prabu Kresna ki mau. Kowe wis gawe runtek atine Baladewa. Monggo ngerti watake Baladewa.
Kowe ngerti watake Baladewa? Yen wis nesu aku ora iso dipenggak dening sapa wae. Saiki aku manut karomu piye? Oke. Padahal aku ora iso sero, ha. Ayo, kowe ngejawab wae. Aku wis kataran kaya ngene iki karo sapa-sapa ora wedi iblis lan kowe sing iblis. Werkudara banter banter nendhangi. Wah, anggere sikile tiba ning lemah duk ngono dekok jero banget. Nek tiba ning sirahku iso pecah dadi sewarang-warang. Baladewa ya nesu itu ambek. Ngapa? Terus? Ambek awake ndonga sak iso-isane. Mergane Ini modar tenan awake dhewe yakin. Lah ngopo? Mulane ayo mlayu. Ayo mlayu ndak doyan Ndara Werkudara. Wis doyan Ndara Baladewa. Mlayu sing ben ayo. Kowe ndi sing antro? Ya ya ya. Modar kowe. Mlayu kowe nek omong mlayu-mlayu doyan Ndara Werkudara. Aku tekan kiri kon metu kowe truk nyok tanpa ono til. Iya, terus aku tak jajan es teh. aku njaluk kok. Mengarep mati kok ngombe es teh. Ngoke-oke dosa. Apa ngombe es teh kok dosa iki cara ngendi? Menyawaku iki rada peret ngono lho. Sembah kula nggih, Den. Heeh, wis tak tampa. Kowe mlayu ngopo? Sampeyan tekan mriki enten apa? Lho, takoni urung takon aku wis ganti takon. Kula tak nyuwun pirsa riyin ben ayem mati kula, Den. Sampeyan tekan mriki madosi sinten? Goleki kowe. Modar. Wes yakin wis. Santai wae terus. Pokoke diiklaske wae anggere ikhlas lak nyawamu malah ora kangelan limrucut. Anggere kowe engko ki atimu awel dipateni malah nyawane angel mrucut. Wis ikhlas ngono wae nggo Ndara Mestaka kula ngono wae. Sik gong kowe iki omong apa ta? Dar kowe gendi kowe sing diancam ora. Aku ora nantang bapakne kok. Kowe mlayu mrene ngopo to? Dioyak Kang Rama. Lho, bapak sapa? Bapak Pocong. Kowe lha sembrono petroke. Cucuk watu sisan gong-gong. Hei, sih. Aku ki wedi tenan. Ngopo terus kok doyak? Mesti ngono. Ngopo kok doyak? Ngandel ora. Ayo gek bloko. Setogong. Waduh, wetengku lara banget, Gong. Kowe dagel aku Dinggo ora. Nggih. Anu, mergi kula teng Ndatulaya nantang kalih Kang Rama. Nantang bapak. Nggih. Asebabe Lah Kang Rama nundung Ndara Sedewa, nundung Pak Cilik Sedewa. nggih. Lah terus ana hubungane apa? Sambung rapete antaraning kowe karo Mak Cilik Sedewa. Lho rak nggutuke Pandhawa 5 jangkep 5 mboten gothang. Pamriye? Nggo tombo bapak. Bapak niku lara, wis kaya ketap-ketip kaya wis koncatan nyawa nika. Ning iso dawuh, Pandhawa 5 kon rawuh mrene sinambi mundi Pustaka Jamus Limasada kuwi dadi usagaku. Dadi tombo. Lah nek Pandhawa gothang kurang siji, ora iso rawuh teng Karang Kadempel. Lho bapak mati piye ayo? Nek Semar mati piye? Mula kula wani kali Kang Rama merga Kang Rama nundung Ndara Sedewa. Oh ngono to. Nggih. Ya ngapunten. Bari bangsa kula wonten Kang Rama. Rasah nangis. Arep mati kok nangis. Nya dimutnya. Irung kok kon ngemut. Petruk ki anggere stres, sak uni-unine. Mangkel aku. Ora kandhani. Kowe rasa wedi karo aku. Nggih. Aku rene methuke kowe iki aku dalam rangka peringatan hari 17 ini ora. Aja neruske sik. Aku tekan kene iki niatku ora kok arep ngewangi bapak. Estu napa? Heeh. Sampeyan mboten diutus Ndara Werkudara? Ora. Yakin? Yakin. Sumpah? Sumpah. Aku ora bakal ngapusi terus. Malah aku tekan kene iki arep ngewangi karo kowe tak gawe aja nganti kalah karo Bapak Werkudara. Estu napa? Iya.
ding ding tang ding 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 tang ding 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 tang ding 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 ding. Ngunio Petruk mati. Culek matamu. Kowe iki nggo ngeyem-yemi ya. Kowe diyem-yemi, mengko nek wis kowe lena, pres. Nggih, Den? Ora. Iya. Seneng ae. Ora tak dadake es teh. Weh, Kong. Anu nyok. Ya sithik-sithik ora. Turaku lho. Ya wis ora apa-apa. Den, Apa? kula doyak ndara Baladewa. Sebabe Sebabe padha kali Petruk. lho, jare sing nundung Majelis Dewa Bapa Werkudara. Anane Kang Rama duka. Niku sing ngubupi Baladewa. Anane bapak nesu gedhe mergo diubupi Siwa Mandura. Mengkono critane. Nek ngono wong loro tak ayomi. Ngarep males kok ora. Iki. Saiki do pindah kene. Pindah kono. Pindah kono iki. Pindah kono. Dowo. Kowe arep kepengin menang karo bapak karo Pak Di Baladewa. Nggih pengin supaya bapak niku kasembadan Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel. Manut aku, nggih. Tak gawe wirange bapak karo Siwa Mandura. Carane Kowe tak dandani. dandani cara Kowe tak dandani Petruk, tak dandani cara Baladewa, Bagong tak dandani dadi Raden Werkudara. Serius. Tenan iki. wah iki jos gong iki jos piye ameng-ameng nyawa no engko nek do teko lho sapa iki ngembari Wah, ana Werkudara ties. mudhar awake dhewe ngandhe ta asline mung dipateni alus-alusan to Tak pikir-pikir omongane Bagong niku bener. Nek kula dadi Baladewa, Bagong dadi Werkudara, niku saya do nesu. Kowe ora usah kuwatir, kowe tak nehi kekuatanku, kowe tak nehi kesektenku. Kowe ora iso dilarani, ora iso dipateni. Lho, Gong, ora iso dilarani, ora iso dipateni. nanti baterane Yes, Ben. Nggih, kula manut mawon. Ya, manut ya. manut Bagong manut. manut waduh dadi Werkudara to Ha iya. nglereng iki nglelengo ning ati-ati ora Kula dadi Prabu Baladewa. Wis saiki do ngampet-ampekan. Wah. Kok dengke ya? Mandi kuning. Do ngampet-ampekan. Bagong ngampet-ampekan. Tak suwun karo sing gawe jagat muga-muga kowe iso wujud Baladewa karo Bapa Werkudara. Nggih.